kemudian kula Bapak Karno. Putra Mandiri Laras, Sambor Sari kalian RA Audio. Monggo Bapak Karno. Pelan-pelan. Timun sigarane ayo bangun negarane. Ayo mas, izin miring mas ya mas. Ayo Ayo meyer ketemu. Dari mana datang bintang, dari sawah turun ke kaki. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Ayo mas, kicing-kicing miring. Ayo mas, kicing Kok Bapak Karno. Pak Marno. Yo. Ayo Dit. Ijing miring. Ayo monggo Kakak Gerak Bekso. Ijing miring. Tampil bolong sisa bajing. Tak suwir-suwir dadi salawe. Ciko papat kari selikur. Tak pikir ramelu duwe. Ora lewat hati satu lor. Ayo Nggih, napa melih? maling ning orek-orek, Cok. Bablas ora-ora. Anjir. Ayo Dik Galih, orek-orek diaturke. Yo. Orek-orek puniki kesenian saking ngawi. Sayong sing kokon
Blandong, Dik. Jeni polo. Ayo bos. Blandong kayune jati yo Dik yo. Tinggal blandong golek ganti. Blandong kayune kapuk yo Dik. Blandong kayune kapuk. Ditinggal blandong ora entuk. Yo dadi rasa kringet kopios teleweran kanggo nyukupi keluar hati. Blandong kayune jati yo Dik yo. Blandong kayune jati. Ditinggal blandong golek ganti. Kaya ngene rekasane yo Dik yo. Wong ra duwe. Mrono mrene dicek karo koncone. Ayo yo blandong kayune asem yo Dik yo. Ayo yo blandong kayune asem. Ditinggal blandong mesam-mesem. Penak yo Dik yo, penak. Penak Yo mas. ati rasa keringet kopios teleweran kanggo nyukupi miring Dik, miring keluar hati. Pantesan galih iki jikuk bogel. Lah iya toh, enek gunane. Enak bonus kuwi. Oh, titen ana kok anger kapok kowe.